Gak gelem ngenteni aku. Sakal ora saiki sok apaan? Sok apaan kok? Nek barang sok apaan? Ayo ndegake. Wah, peti konten iki wis bingung wis dioceki. Dewi. Aja petantang. Ubah dadi kopi kok. Oh, malam-malam sik dulu. Pas gampang mikir tapi usah resik, usah. Iya usah aku. Oh, sikile loro. Loro. Mbok ngono ora, Guys? Guys, mbok ngene jaman gawe, guys, mbok gawe. Tapi robone sudo. Iya kok. Dereng sudo akeh. Iya. Dia nemu bayane dia nemu gawe. Mek telo pengen gawean senengane gawean. Tapi lantigane apa lah kok pupuk bae peri kok. Tapi jenenge arek tapi. Marahe apa ya ngono kuwi roh digawani kerupuk. Bingung genten apa yang digawani, duwene apa kena menyok. Carane nek ngene. Menyok. Lah sing gedhe ta mo? Apa? Peso sing gedhe. Tak mulai mang tak mulai. Bohong, nek kendele ngene bohong. Nek yo rambat yo upi. Menyok nek ning nek ndi? Nek merah lho jenenge. Menyok. Nek kene telo. Ya padha ae menyok yo kena. Telone iki gede-gede iki telone dhewe-dhewene sawah, Guys. Tegalan. Samane tegal. Ya aku siotan. Padha ae. Lho iki menyok sak ngene godene, Guys. Saksa. Walah. Iya. Yes. Kosak nek opening urung wis. Mbok gampang kudu resik. Ora. Nek ora gak dadi. Ngirung kan tak pening. Ngira. Mbak coba ide bilang gua tak sewa. Kok banyak panas. Ini resik Delok. Iya. iso ngiler ya. Tenan mbak iki kok ndak sampe sak keno. Entek, Guys. Barang semua gerang-gerang ngono. Masa mah gak dadi umpan ta. Walah. Dadi. Keren sih. Batu saya keren sih. Kalau naik ada bulu. Ada bulu. Ora metik. Terus Tidak Pak, tidak. iya betul kayak ditang, kotor ditang. Dadi bar resik. Ditang, iya Ditang. Ikum saya banyak banget, tidak. Ini mak ayo kena banyak banget ikum itu. Terus cek diragini. Adem lah kayak ditang. Ditang adem Diragini. diragini. Lagi ini PP panas. Lagi Panjangnya kata di bocor toh. Terus balik iki dikerik ini. Iya sih iya. Pantai iki. Bocor. Nah, itu keren sih kalau nendang no, foto boleh. Entar betul entar no. Kerik entek-entek. Bersih kan, bersih. Abran. Karena seperti ini. Tutorial apa yang gewek tape. Senangnya tape. Apa Mbak? Tape gawe ini. Kan senangnya gawe putri lah, tape lah. Kali kita tape ae rasa. Jadi Piring soalnya wong juga baiso. mulai piring iki, Guys. Apa yang gaplek piring iki? Gaplek ki ora apa ora? Gatot ngono ku lho. Kok telo yo Senane di tuwekan. gare. Tuwekane senane kon nggowo. Kon gawakno. Gowo jo dalam itu apa masak. Ya. Sak-sak setengah. Gatote. Situ tak masak. Sa. Sa. Nang ngedol ning ndi lho. Bingung ora. Bangun di mantai ya. Cocok barno. Ini pengen tang-tang di katok. Abot nek ngedol kok masih ini. Kalang to ini to kok. Soalnya modal yo ndi. Sa. Sa. Tak boleh nak, tak boleh. Ini ada itu tadi.
Sama yang kuner. Mir, ning kene iki pon-pon wis karek mek laos, mek godhong jeruk, mek Serin. mir, mek serin, mek Sering bangun dapur foto. ora nek tuku, guys. Rasa tuku urip ning desa iki penak. Terus segala macam kita di kabeh kan. Rong telo karek ramban. Wis rasa tuku. Kok karenek kudu duwe dhuwit, Tuku kabeh. Makanya Mbak Isma ngencerno sithik ngono ning Guru Mas senenge mbayani urip iki. Nek desa kuwi lho, tuku renek marai. Jalan tentu dhewe. Ning desa iki angel golek duwike, duwik. Jangan duwe kok. Golek duwik, gak cuma golek duwik, guys. Tentu dhewe. Kudu duwe dhewe. Apa wae. Di lombok sih mati, lombok tomat. Terong. Biasanya sawah kono kae mati. Mati deh nanti Sawah nandur pari. Gak ditanduri. Pari nanti mau misalnya lemu sih. Lomboke gak nandur. Turun nandur bangun. Nandur gitu. Panggonan kae nek. Buka lah kalau ini pari itu. Kayak apa? Sekarang misal turun. Kita harus gede. Iya. Ini malah eker men nggih. Nggih panganan nggih sing ora. Dewe iki kabeh. Pangan sebetulnya pangan pangan sambil kabel udah wis kabel wis aku lah dan. Anda kan sendiri yang kok. Gaplak iki barang kok anu. Tak kalau mak barang itu. Duk iki yo nggih sandaria bering ro sandaria apa, guys? Ubuk telo, ubuk mulu. Pupuk yo kok ngene iki. Iso. Tapi tuku yo ala kok tuku lu ngane-ngane gak suka. Ngane gak suka. Iya dhewe. Oh, do wekar aku ya wekar. Iya akeh. Oh, ya mau tahu. Ini Cek aneh ki nayo minyak iki. Apa piye gini? bawa pe nambah. Kepacul. Oh, Ku prane sapa karo. Udah nambah gede nih satu. Gara-gara makan nih. Itu gula batu babar bro. Batu jeruk dak oleh. lha iki lho agi. Ayo kan ora kaya tunggale. Wali sik yo. Iya tuh aja cilik. Wali cilik lek diumbar. Basi. Banyak. Dua. Bagus. Andurane apa wong desa ya ngene iki, menyok. Andur menyok. Andur apa? Sedine belum. Dua. Udah kan. Coba yang tidak kayak gue. Bisa pilih ya. Terus aku mas. Aku Alah berapa? kayak Ya tapi enggak. oh di mana atasnya. Jadi Jabut kasih sama kamu. Wan jabut. Macam yang pikirkan kalau pikirkan mau mau. kita lah Oh, udah tidak iki baru. iya sing kene iki dadi kok pas Kailan ako di ba na Mas, kaya hindi ka. goyang kok Ano ba yung ubi ba? Ayun. Matem-matem ba? Isa siya kaya ito naman mo. Lagi dito sa luwa. Ito sa luwa. iya Buat saya. Bos. Ano nga pala ito?
gede-gede ngono. Ini dhewe kok tukane. Nggih, Tapi dhewe itu seger lah. ya seger segede-gede ndang warak. Enggak. Tekan wis warak. Ora medhok. Tutorial buat tape. Walah piye iki, guys? Dadine sak bak iki piye? Tendangan. Kok sakmene kae? Kok lagi teluk masak tendangan iki. Ten akeh. Dadi sak bak tenan iki. Sida mangan tape tenan iki. Iki dienggo oleh-oleh mulih ning merah. Sesuk diendum nek wis mateng, kudune rong bengi. Nah, suwengi kono suwengi. Ya sapa ae ya kiwa tengen sok diendumno. Tambahin Ben padha ngrasakno. Telo. Duwene mboke telo, guys, Iku apa jarene. Iki apa iso iki? Kunir iki yo karek nduduk, ora usah tuku. Ning kene sere iki yo karek emek. Laos. Empon-empon iki sukoke enek ning kene. Iki wis dikum. Abot dok pepoke endine. Oh, iki jenenge ngosek, guys. Prosesnya seperti itu. Tuh mesin cuci kujek neng gini. Halo, di sini banyu nih. Mbak ada bening mau di ini. Di mana? Wis ben marem kok. Kocok ngono kuwi ngantek pengen resik, ngantek bolak-balik. Bareng ngono kuwi terus engko terus piye no kok? Didang nih. Didang. Didang kayak gede kono. Saringane. Cek dikumbu banyu panas. Apa tuh, Cek? Moduk ya. Apik. Moduk apik. Wis dientas ngenteni adem terus bar iki dirageni. Adus resik terus ngrageni lagi ditumi ngenteni adem, guys iki. Wis. Wah, apik moduk. Yo sak tampah ya. Jos. Minyak jos tenan iki. Aduh, dilanjutno, guys. Sik urung bubar. Acarane sampai bengi pokoke ya. Iya. Berangkangan mbok ngantek bengi. Gawean renek bare. Nek dituruti ngono sampai sesuk ya jek enek. Kabeh digawani piye? Digeweki kabeh nek nggawa piye ya ora roh. Bingung. Panganan mesosok. Nggih tape sak apa? Jek nggih lontong, jek nggih buah. Bisa. Lah iki ning jerone ki ana apa? Ora usah. Kesukaan dipopoki. Ini dua orang apa ya coba.
Iya, nang ngono. Sing anu entek mau. Apa? Gat. Iki duduk. Iya, gak boleh nih. Mau ndang entek lho kasih. Apa entek? Cek kena iki. Cek. Yo masak sejek kok Wes, kok wes. bingung kowe. Wis yo. Wis sak pirang iki. Imbu ini waktu pada wis. Langsung. Bisa satu godong ya tuh godong. Aduh. Nambah ya bos. Asal aduh. Tes. Bahasa kesalahan. Iki nek lali. Lah mau tapi lali Dari yang ini. Lah. Sak dadi meletot kan. Oh, apa ya? Mau tapi betot enggak? Tangan gini dulu tengah misal ini. Ciker, tokornya ciker guys. Longi, bukan longi. Bukan nangel, bukan. Nah, kalau gini, tapi kemudian mau dowo. Kayak buntel botok. Dowo. Dari mak iki kayak buntel botok. Isma nang gawe tape kok kayak buntel botok arep buyak mak. Top botok sing penting isine tape. Yang penting bisa ngentem nanti. Toh, sementing iso njungok. Iki nek Deni malah ra iso njungok. Bentang. Tapi buat balik. Hadir ini. Wis dok kowe alon nang turu. Ini namanya hadir ini kok. Kesel, guys. Ora leren nih. Jadi, musa umur dengan sama tak ada mantan bawa ubah tak kena ubah juga. Orang ubah balik tengah kena tak. Ini aku sentuh punya mandai ini. Hadir ini ah. Ini lo tambah ibu tengah ini. Tengah ini ngono. Lanjut. Kesel guys, kesel. Kesel. Leren, sedino. Si lombar nek tape. Halo, untuk dulu. Lutuk yang nggak lutuk namanya. Wis tak utek kok ora utek. Meduk, mana meduk. Untuk aku tidak meduk. Jane wetenge warak ki ape kudu ngantuk ae. Itu apa ngomong? Aku ki bengi melok turu disen-disen ning kono. Ndang mapan ngono. Ewa turu pegel aku ngambil sikilku. Yang murah aja. Ini misorku. Iya, kurang itu iso anak ngene. gendruwo. Kedua, kok itu. Gendruwo tenan kok. Lah sapa? Tak kira ki tak tekoki sampe. Dok kan mau ya pengen video, Dok. Pisan. Lah mang sapa? Ki jam 12 pas. Lah doke nglir kan wis sampe jam 1:30. Sampai ji. Wong rono kok tapi gak balik. Rono tapi gak balik. Oh, itu apa? Ngomong kok muni kok wong kuping kowe yo krungu. Ngene. Kok apa TV-ne kan cek mekan iki TV-ne. Kok nganu? Apa jenenge? Wong yo lawange yo dingakno, yo lewat kono yo koyo kowe. Tak lebih lah ini. Yo kok lebih. Ngene. Turu kok apa ngeloroi kakung. Wong telu ning kene kok nganu kakung kan isorku. Ngeloroi ngono lho. Wong itu balik. Iso lho ngadeg. Iso. Ini tape guys. Tape telo. Nih alias menyok. Enak. Sampai ketemu dulu. Nanti lo ini. Metu yo. Iya. Kok enak nih. Tuhan ae. Kalau pagi mangoan. Iya nih, kamu tuh ngomong apa nih? Wah. Duh, kodongnya nek sing gede yo, engko ora kaya Si gede yo, gede. Yang itu. Sajung deh kodongnya. cepet kodongnya nek gede. Gede pandi. Gede bedang bar asline. Iya. Soalnya segewe wis keselen. Wis ngantuk ra leren. Ngampun deh ngomong.
Ibu tuh tanya jadi ini tuh kita iso mana mana iso untuk tangan jalan. Ini sudah foto loh, ini sudah foto. Di Mau aku nanya gitu. sungguh Kalau nggak mau tak lagi. tenang. Jadi apa? Penting gak iso ngadep. Ora iso ngadep. Ambruk ya ora dadi tape. Tape ini tape ini dadi sak donak, guys. Piye iki? Kaya ape wong digawe tenan. Piye iki nek ngene iki? Sak donak lho iki kok nggo panganan tok sanjut. Nek mulai terus piye iki? Dadekno siji ning sak. Nggo men oleh-oleh yo ngene iki sone buke gawakno, guys. Enake telo, no. Duwene telo. Dadi yo wis tape lontong. Gawean kok. Loh. Meskipun grunak-grunuk isin gawean.